Mojokerto niku nggih nggih ngoten niku. Teng rumah sakit Mojokerto. Mungkin Sakinah engko. Proses pemasangan pompa sumur sible. Lokasi di Desa Tegalgung, tepatnya di Kota Tuban, Jawa Timur. Hubungi kami jasa pengeboran sumur Tuban, Jawa Timur. Kontak person 0857 488 55262 atau di 0852 351 66869. Rumah sakit ngene pondok pengenane ya teko ngono kuwi jet. Masih sanggih ngeten-ngeten sing ngeten napune. Ngono masuk ya apa kok nambah puntir-puntir. Ini kancaku ternak mabet iki ya online lo ini Mas. Nah, wae masa iki online. Nek gak ngono piye Mas ndelok ya akeh. Aji. Langsung ae Aji. Ini Aji. Coba kandel meneng Aji, pokoknya kandel kayak gitu Aji. Kene tak kandel wong loro kowe cepet iku apa Aji ono dhuwure kok marahi kok. Nang delesan iki. Sore nang loro jane tak gelem piye nek ngerti kabeh. Ngepet ngopo. Hop. Jangan iki bukan ono sare paku. Apa sih? Ora wasis. Langsung piro? Pakai Pak Cik. Sapi ya karene wong-wong dibor ngalih sing moe kok iso ngolah ngalih kena apa ngalih sing moe tak bor ya penak ngono kok iso ngolah ngalih jare wong apa Pak kok angel ya duwe tambah dientekno pisan sambate krepuk wong ini kan perbon Pak nggih BLKI oh BLKI nggih BLKI, gampang BLKI, gampang. Apa sih saya Pak Sumoro ini? Melaksari itu masuk itu Melaksari, patung. Ini bola-bola Pak Sumoro nih, bukan Sumoro ya. Sumoro kan, ya terok ya. Dolanane tem mriki kok. Nah, nggih dinten kok. Saman berarti oplos cat Mas ya? Heeh. Iya. Nek ketok magic ora Mas ya? Enggak. Bodi-bodi. Urung ketok magic. Alate dhewe ate. Hop. Si. Biasane kalau ngepet-ngepet jam itu oplos cat. Masih ya, mari cat Mas CB. Biasanya CB BL1 saiki sing rame. Ketoki BL1 ditoki. Nang warang sakniki kok BL1 niki. Mawas.
ngene mubeng. Wis sing dhuwur ya. Talange ngene iki lho. Talange nglepeki to. Ngenteki, nglotoki. Warnane Abang peteng. Abang ati jarene. Abang maron tapi ora abang maron. ya berarti gitu. Iya, paling jarene. Pondok peteng. Jangan lagi kok ya ayo. Karek jadi wonge jadi grup ning ati opo tidak. Ngarang biasanya pire mbek cete warnane. Tapi ngecete total. Ngecete body full Total. Akeh iki Mas total. Clear ngono ki kan clear kabeh soalnya. blendong-blendong arek kok pintune karo bodine iki resiko. Mane wae mbahku dhewe iki pojokane benter ngarep kan mari ditabrak. Terus ireng-irenge lewi irenge ngoplos ora iso langsung dadi ngoplos. Waduh, Total kurang marem. Total kabeh. Total. Jempule ketane lese iku. bulan Kanan kiri wis apa? Bedul-bedul. wis ketang ngaji. Tinggal sampai muncul lagi. Kita kali sih. Sambung aja. Dicukno watune sing gondong iki lho, Cuk. Ora nahan. Nah iki sambung sik aku. Bisa mandek. Nek ambles kartu ambles. Nah, sambung. Tok paling. Gak usah diketok sik, wong kok ae. Kok ae tok kok kene. Di langsung kok kene wae. Lah kuwi ana sambungane ngono mau apa? Lu pasangno. Sambungan to. Oh iya. Iya. Soke Persoke. Gak usah ngene lho maksude iku kene. Engko nek ngadeg iku nek ngadeg. Oh iku soke ning kono. Oh ya wis. Ya ya. Paro ae aku bisa. Ngono. Cepet bawah. Ini tok. Tak enggak oleh mesti. Oh, lah wis cuk ngene to. Kok sama gak apa-apa wis. Ya wis turun. Belum tak barang. Oh, belum. Kok cocok cek. Ini kali nek sik. Lah kok iki ketok iki lho lali kenine iku lho piye. Kenine ketok ae. Lalu yang buat iki niku. Kan ngotot ngene. Yo. Ini baru sih lho. Kalem-kalem. Bahan tenang. Pak Ci blok langsung Bro. Duh, lah kok ngono? Oh, sampai tok. Ngale. Teko asal kono so. Ini lho Ci. Disikno. Ditoto aja kalek. Aja bantu-bantu. Yo.
Proses pengetesan akan segera dimulai. Pompa sumur sible merek nasional EC dengan kapasitas 50 liter per menit, setengah PK. Hubungi kami jasa pengeboran sumur sible, jasa pengeboran sumur di 0852 351 66869 atau di 0857 488 55262. Iku musul kecipratannya pun. Wes ngangin. Ngangin. Wis. Enggak apa-apa. Mati ngono ya langsung keliling selesai lagi. Sendenan iki aja ben main lho. Kami baru pagi. Dan waduh. Sehat. Boleh dulu. Kami ini kan lo. Sok. Berapa sih? Apa tuh soal ini? Orang kotoran orang itu.